ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Dumateng panjenenganipun Ustazah Siti Fatimah ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Mbah Tiah sakala ingkang kula hormati, dumateng ibu-ibu jamaah majelis taklim dan istighosah Siti Fatimah Taben ingkang kula hormati. Pertama langkung rumiyin sumangga wonten ing kesempatan dalu punika kita sedaya tansah nambahi raos puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kranten ngantos kesempatan dalu punika kita sedaya taksih saged makem pembacaan 10 surat terakhir saking juz 3 dosa. Acara ingkang kaping ketiga inggih punika kirim doa leluhur saha doa khatmil Quran. Acara ingkang kaping sekawan inggih punika maulidul hasanah. Acara ingkang terakhir inggih punika penutup. Langsung kemawon ibu-ibu sumangga kesempatan dalu punika kita bikak sesarengan kanthi maos Al-Qur'an. Biridwallahi ta'ala wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bacaan 10 surat terakhir saking juz 30 dumateng panjenenganipun Bu Qamsiah kawula haturaken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Diaturaken matur sembah nuwun. Acara salajengipun inggih punika kirim doa leluhur saha doa khatmil Quran dumateng panjenenganipun Ustazah Siti Fatimah kawula aturaken. Ibu-ibu ingkang kawula hormati mekaten kula wau munggah kirim doa leluhur saha doa khatmil Quran. Bismillah Bakta berkah dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Acara salajengipun inggih punika maulidul hasanah dumateng panjenenganipun Ustazah Siti Fatimah kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil kita wau sedaya sampun kirim donga dumateng leluhur kita. Kita sampun doa khatmil Quran sesarengan, maos Al-Qur'an sampun katam, terus kita maos donga khatam Al-Qur'an wau. Mugi-mugi donga-donga kita, ibadah-ibadah kita diterima dening Allah, pikantuk ridhonipun. Allahumma amin. Alhamdulillah kita sampun maos Al-Quran satu huruf saking Al-Quran niku ganjaranipun berlipat ganda. Ingkang mirengaken nggih sami nggih Bu, Mbak. Nggih. Nek malah kebagian tambah alhamdulillah.
Jangan tambah kata gitu Mbak Kom, Mbak Wiwi tambah lagi. Alhamdulillah Quran menjadi barokah seluruh masyarakat, dumateng kita ingkang maos, dumateng sedaya warga niku barokah bacaan Al-Qur'an. Tiyang niku nek purun maos Al-Qur'an lan dzikir niku lho. Tiyang watawis 150 orang rumah dari dekat kita baca niku pikantuk rahmate Gusti Allah. Dadose ngidul wonten nggih 150, ngalore nggih 150, ngetane 150, mulane 150. Berarti pinten 600 nggih. Sampai dugi kukus. Lah niku barokah sinten mawon ingkang purun napa dzikir maos Al-Qur'an. Disebute wonten hadis mangken. Berarti nek wonten yang ingkang dikir maos Al-Qur'an kita ngucapne matur suwun nggih Bu pikantuk rahmat. Rahmat iku artine welas asihe Gusti Allah. Saumpama Allah itu badhe nurune siksa adab atau penyakit apa mawon. Karena ada rahmatipun malih boten sida. Ngoten nggih Bu pengertiane rahmat iku. Rahmat iku artine welas asihe Gusti Allah. Yang sinten mawon suatu desa kok masih wonten yang dzikir yang purun salat jamaah dan itu saged meredam murkane Gusti Allah. Tegese moga kita sampun bosen-bosen selalu dzikir donga dumateng Gusti Allah. Udhuni astajib lakum. Donga sira kabeh mesti tak kabulne niku ature Gusti Allah. Lah sautama-utamane dzikir nggih salah setunggal bacaan Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an itu bener-bener wahyu saking Gusti Allah. Sampai satu huruf mawon niku pahalane 10 kali lipat bahkan lebih. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu, Mbak Fadilah yang masalkan. Non sewu Ibu. Niki kula badhe ngaturaken supados hidup kita sedaya niku selamat lan beruntung. Napa Bu? Sinten sedaya pengin selamat nggih Bu, Mbak? Pengen selamat, pengen untung ning donya ya ning akhirat. Lha iku apa, Bapak? Kita Mbak, arep hartane kata nek boten selamat nggih boten seneng nggih. Arep napa nek boten untung nek arep klambine akeh nggih, Mbak. Sing penting niku napa selamat, beruntung donya akhirat. Lah iku apa resepe? Lah niku kula maos niku wonten apa nggih iku ya ayyuhalladzina taqullaha wabtaqul ilaihil wasilah wajaitu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Artine ngeten, hei wong sing beriman, ngoten nggih. Takwa dumateng Gusti Allah. Wabtaqu aja nglalekne wasilah. Nomor kali, nomor 3 wajaitu fi sabilihi. Tetap berjuang wonten jalane Gusti Allah. Ya maknane ngeten niki lho. Supados nek urip kita niki slamet, untung donya lan akhirat, nek aturipun Allah disebut netakan wau nomor setunggal takwa. Takwa iki apa, Mbak? Ngene. Takwa iki napa takut istri tua. Takwa niku wedi dumateng Gusti Allah. Takwa niku gampangane cekakne atur apa perintah Gusti Allah dilakoni. Kados jenengan ngeten ngitung-ngitung nggih. Mara mriki ndonga salat jamaah. Lah ngoten niku namine takwa taat dumateng Allah. Purun lampahi salat, purun sedekah, purun slametan nggih, Mbak. Nek slametan iku diniyati sedekah. As-sedekah lidaful balak. Sedekah napa mawon niku bisa nolak balak. Galiasdan. Rasul sampai bersumpah 3 kali. Tak tambah, ditambah. Oh, artinya kan kayak ngetokne kayak kurang ya, tapi pada hakikate bertambah. Lah ngoten nggih, kados sedekah niku berarti nggih tiyang ingkang purun berarti niku taat dumateng Gusti Allah. Pengertiane ngoten nggih. Terus takwa niku artine malih niku wedi. Apa Mbak Bu? Wedi. Ajrih nek nglampahi perbuatan dosa. Contone ngeten. Sakoma tiyang dagang.
iki kok ngedoli katakan ngedoli gula nggih. Kowe iki timbangane sak kilo ngoten nggih, Mbak. Aja sampe timbangan niku wau dikurangi. Ngoten nggih. Mengke niku ana besok fawaidul musallin nggih. Panggonane teng neraka napa, Mbak? Well nggih to. Dieling-eling nek kita dagang aja sampe ngirangi tuh jika ditambahi mboten napa diniati sedekah. Nek keluarnya dodol malah tak tambahi. Ngoten waris tambahan. Ngoten kita. Dan itu salah satunya ngoten. Terus saumpama niku perbuatan dosa, nah kita sing ngertos nggih, Mbak. Nek memang duduk barange ya aja dijuwo. Ngoten niku lagi niku artine kita wedi. Dumateng Gusti. Iya ya iki jam 2. Aku rong salat dhuwur. Oh tak cekek dan salat dhuwur. Ku wedi. Oh iya aku kok nek ora salat ra ya takut ngoten nggih, Mbak. Lah ngoten niku artine takwa. Jadi ini intine takwa niku nglampahi napa ingkang dipun perintahne dening Allah lan nedahi apa ingkang dipun larang. Berarti yang ingkang takwa ngeten iki uripe niku napa selamat wonten donya, ya selamat wonten akhirat. Untung wonten donya, ya untung wonten akhirat. Gampangane cekak nyatur lan dengan ngeten iki. Belajar bareng, sholat bareng, lah konten itu namanya takwa. Ngoten nggih, Mbak. Cekak nyatur konten. Aku kok nglampahi sholat berarti jenenge takwa. Aku kok apik karo wong jenenge takwa. Aku ora cukup barange wong nek dagang yo jujur. Lah ngoten niku namanya takwa. Bahkan Rasulullah matur, sinten mawon pedagang ingkang jujur niku dijamin benjing jejer kalih Rasulullah. Jejer masuk surga lho nggih, Mbak. Dagang kabeh ngono nggih, Mbak. Lah ngoten. Tapi nek pedagang sing boten jujur, wau napa? Manggene teng neraka wel. Neraka wel iki neraka sing akeh kalajengki. Lah ngoten niku nggih. Terus nomor kalih supados gesang kita niku selamat untung donya lan akhirat. Nomor kalih aja nglalekne wasilah. Apa Mbak Bu? Aja nglalekne wasilah. Wasilah ki apa Mbak? Ngoten sing diarani wasilah nun sewu kados niku. Ilaqat latin nabil Mustafa. Lah ngoten lho. Al-Fatihah summa ila arwaqil. Kita berwasilah. Wasilah itu atur cekakane atur perantara. Napa, Mbak? Perantara. Nah, kita nek donga aja nglalekne wasilah. Terutama maos Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah, ngoten niku namine wasilah. Nah, ngoten lho. Kados kita nyapa tok karo Mbak nek donga kok dijak mati kai para kiai, para ulama. Lah niku namine wasilah. Saupama sewu kula niku kenale kalih Mbak Sum, ngoten nggih. Lah, tapi aku pengen ku kalih Mbak Iwi, ngoten nggih. Tapi aku gak kenal. Lah sing kenal Mbak Sum, lah kula nyuwun tulung. Lah, ngoten niku nggih, Mbak. Lah, wonten sing kenal Pak Presiden sing A, sing B ne mboten. Lah sing C ne pengen niku lah nyuwun tulung ingkang kenal. Lah Rasulullah niku piyantun ingkang dekat dumateng Gusti Allah. Ngoten to. Dan itu namanya wasilah. Nah contohnya ngeten mboten cerita. Kalau cerita lihat nggih Mbak pernah tok nggih. Oke berkate sak kamu mboten. Apa dibucarin? Kalau cerita niki Nabi Ibrahim. Sinten Mbak? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku nglampah-lampah. Wonten padang pasir wonten sawah sing wombo. Panas niku ngelak. Lah ketika wonten lare angon. Besok angon Mbak. Angon niku ngembala niku nggih angon nggih. Angon wedhus. Lah niku wonten bocah kok angon wedhus wedhuse akeh. Lah mbah niku asline iki Nabi Ibrahim. Lele, Mbah kok iki ngelak le aku nyuwun ngombe. Oh ngoten to Mbah, jenengan nyuwun ngombe. Monggo kula aturi mriki. Lah Mbah kok iki wau nggih dituntun kalih lare Baduy wau lare angin. Dituntun astane kedak watu gede. Lah Mbah niki kula ndonga, kula wasilah dumateng Nabi Ibrahim. Mungkin jenengan amini nggih. Iya le, padahal iki Nabi Ibrahim nggih. Lakene mboten ngertos.
Ira katen Nabi Ibrahim wonten Al-Fatihah. Lah pun diwasilai wonten larene ingkang angon wau lho Mbak nggih. Niku beto cuthik, pesa cuthik. Nah, cuthik niku ya kayu. Ditutuk nete watune matek. Lah kok metu banyune metu kopi ini, metu teh, apa metu paling apa Mbak? Metu es apa. Lah akhirnya Nabi Ibrahim saged munjuk seger akhirnya munjuk panas terus kok iso ngombe alhamdulillah. Niku apa munjuk nggih Mbak Bu? Nah, nggih pakai munjuk. Terus akhirnya alhamdulillah Mbak wis ngelak matur suwun. Lele saya aku tak tekok. Niki Mbak Nabi Ibrahim nggih. Sampai wau donga kok nyebut-nyebut asmane Nabi Ibrahim. Sampai ki apa kenal. Nek kula nggih mboten dereng pirsa Mbak, nek kula niku kan ngaji, kira sing guru kula nek donga wasilah dumateng Nabi Ibrahim. Lah kula nurut. Lah niku wau Mbak dikabulne. Oh ngono ya Le. Oh, terus sampai kira-kira pengen ketemu Nabi Ibrahim apa ora? Nggih pengen to Mbak, kula niku pengen. Lah niki aku panjen kula niku ten dusun, dan Nabi Ibrahim kan teko mriko Mbak. Pripun carane kula nek panggih? Oh ngono Le. Terus lare wau masyaallah dirangkul dening Nabi Ibrahim. Wah, Le tak beritahu sakjane aku iki Nabi Ibrahim. Pas lare wau masyaallah langsung sujud syukur nangis alhamdulillah ngoten nggih. Lah niku namine wasilah. Jadi benjing nek watu ageng nggih Bu. Jenenge wasilah piye jenenge tutuk. Ora kudu duwite. Lah gitu kan yakin alhamdulillah. Artine ngoten lho wasilah nggih Mbak. Dan jadi kita nek ndonga marang ten kiai, Mbah Kiai aku nyuwun donga. Lah ngoten ku namine wasilah. Saged dipahami nggih Mbak? Nah, sing kula maca ila fatul Nabil Mustafa Al-Fatihah niku namine wasilah. Sinten mawon ingkang purun wasilah nggih to niku dijamin slamet untung donya akhirat. Allahumma amin. Ngoten nggih Mbak. Nah, jadi mungkin jenengan yasinan karo Pak Yai ini nek dijak wasilah pun paham nggih. Nah, wo dimaksud Bapak sing mriki. Terus nomor 3 supaya urip kita niku selamat untung dunya lan akhirat. Nomor 3 niku terus berjuang wonten jalane Gusti. Nah, berjuang ki piye? Nah, ngoten. Berjuang ki jenengan purun salat jamaah. Niku namine berjuang. Jenengan dugi mriki purun ngaji. Iki murid-murid nek agamane Allah, syiar agamane Allah. Nah, niku nggih muri-muri agama nggih. Niku nggih namane berjuang jalane Gusti. Kakak yogane napa putune sekolah napa mondok lah niku namine berjuang. Nek gadah yatra tumut nyumbang kotak amal napa nyumbang masjid napa mau sekirane manfaat niku namine berjuang di jalane Gusti Allah. Ngoten nggih Mbak Bu. Nah, tetese kados nyetekan lampah niki nggih berjuang. Tenaga ta nggih wau nggih. Tenaga pikir apa nek beton apa bungkusan nggih. Niku nggih berjuang nggih. Masak sampai keringetan. Setiap tetes niku di ngapura dosane. Didokne saking api neraka. Makane nek masak nggih, Mbak, cecak kompor nggih. Yen keringetan tetes. Oke gajarane kakak gitu. Allahumma amin. Kata artinya mboten wonten sinten mawon ingkang ngerakne tenaga nih, lan iku tetep dinilai pikantuk ganjaran saking Gusti Allah. Pokoke niate bener-bener menyari ridhone Gusti Allah. Pun golek napa niku pujiane tiyang nggih Bu, Mbak, mengke rugi nggih to. Nah, nek golek pujiane tiyang rugi, sing bener napa ridhone Gusti Allah. Ngoten nggih. Saged dipahami kita. Tegese ben slamet dunya akhirat beruntung. Nomor 1 takwa. Takwa niku nglakoni perintah Allah sak mampune awake dhewe terus ngerjoi apa ingkang dilarang dening Gusti Allah. Nomor 2 aja sampai nglalekne wasilah. Nomor 3 berjuang wonten jalane Gusti Allah sak mampune terutama salat nggih Bu, Mbak. Nah, belajar untuk ilmu, belajar ngeten iki ngaji bareng niki namine berjuang. Maka kita tutup dengan bacaan
Hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Maka ingkang saged kula aturaken mugi-mugi diiringi dengan ridhonipun Gusti Allah. Matur suwun wonten kirang nyuwun pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.